Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagian kawilujengan kita sah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Ingkang dahat kinumartan panjenenganipun Bapak Arnen minangka Dukuh Puton. Ingkang satuhu kinurmatan panjenenganipun Bapak Kyai Fatan minangka kasepuhan. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Elang minangka Ketua RT kalih. Ingkang kula hormati Bapak Ibu warga Padukuhan Puton saha para muda-mudi Padukuhan Puton ingkang sutresna. Sumangga langgeng rumiyin kula dherekaken ngunjukaken raos syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi kanikmatan sak temah kula panjenengan sedaya saged kempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna, ing mriki kula minangka pranatacara badhe ngaturaken urut-urutaning acara tirakatan malam pitulasan. Setunggal pambuka, Kalih nembang lagu Indonesia Raya, 3 atur pangandika, sekawan umbul donga, gangsal mancawarni, lan acara ingkang pungkasan panutup. Mekaten kala wau urut-urutaning acara, mugi-mugi lampahipun acara saged lancar, boten wonten alangan satunggal menapa. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna, lumebet acara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka. Sumangga kawiwitan kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Acara ingkang angka kalih inggih menika nembang lagu Indonesia Raya dening Sedherek Ainun. Dumateng Sedherek Ainun, wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau nembang lagu Indonesia Raya dening Sedherek Ainun kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka 3 inggih menika atur pangandika saking Ketua Panitia. Dumateng Sedherek Dani wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau atur pangandika saking Ketua Panitia dening Sedherek Dani kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang salajengipun atur pangandika saking Ketua RT kalih dumateng Bapak Elang wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau atur pangandika saking Bapak Ketua RT kalih dening Bapak Elang kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang salajengipun atur pangandika saking Bapak Dukuh Puton dumateng Bapak Arnen wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau atur pangandika saking Bapak Dukuh Puton dening Bapak Arnen kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka sekawan inggih menika umbul donga dening Bapak Kyai Fatan. Dumateng Bapak Kyai Fatan wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau umbul donga dening Bapak Kyai Fatan kula aturaken matur nuwun. Acara ingkang angka gangsal inggih menika manca-warni dening Bapak Yogi. Dumateng Bapak Yogi wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Mekaten kala wau manca-warni dening Bapak Yogi kula aturaken matur nuwun. Lumebet acara ingkang angka 6 inggih menika panutup. Sumangga acara kapungkasan kanthi waosan hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para muda-mudi ingkang sutresna, mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi anggen kula nindakaken jejibahan ana kupat duduhe santen Pinanggih lepat nyuwun
pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.